eling-eling wis tatu arang kranjangan kaya landhak wujuding Sang Abimanyu. Brangkangan saliang uwuh-uwuh. Saya dangu ketelasan kegiatan. Wilamung ngalumpruk. Sarwidatan kendhat anganipun tansah nantang dhateng Sangya Parasata Kurawa. Gumarang ngebaki Tegal Kuru Kasitra. Nadyan kathah para wadyabala ingkang samya tingkem netrane kaya ora mentala nyumurpi Sang Abimanyu ya Sangangka Wijaya. Ayo amuk Kurawa. Ayo. Aja mung tekan semene. Abimanyu sirnakna. Ayo amuk. Amuk Kurawa. Aku durung mati. Abimanyu durung kalah. Ayo. Entekno gamanmu. Abimanyu durung kalah. Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Sumengklungen Sang Jayadrata nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu ing batos kaya arsa lumajar angurungkepi kunarepane Sang Abimanyu ingkang tasih brangkangan ing cipta arsa anglunasi sesakiting Sang Abimanyu ing batos ngraosaken kados menapa raos ingkang dipun raosaken dening Sang Abimanyu mila sigra angunus wujuding tumbak den balangaken wani prapteng dadaning Sang Abimanyu nglumpruk wis ora obah Sangangka Wijaya. Ayo amuk